Bekasi. Lagi ada bungkus ini mangan apa ini? Ada bungkus gak turut aspal. Kan mangan aspal aja. Bakul iwak. Bakul etek, Gusti Allah. Disawan ke dalan ini. Ayo kono. Ngarep tabrakan bareng. Bakul iwak yo ngetek ae. Sayur, sayur. Ayo eneng ini. Hei. Gue aku lindung kemayu sing keri. Iya kok iwak-iwak kono. Iwak. Walah ya Allah, ketengku kaku. Aduh. Bakul-bakul ini ngerusak acara ini, wes. Hei, membuka aurat dilarang. Hei, auratnya ditutup, hei. Ya aku le sayur iki. Pakai sarungan iki wis sunat rong mari iki. Iwak-iwak. Piye bakul iwak? Lah, kemale ilang iwake. Walah ngono Gusti Allah. Sugeng tindak, Pak. Mugi-mugi rezekinya lancar barokah maslahah amin. Iki etek kok biayaane bolak-balik. Woi bakul iwak. Iwak jadi wis. Ra karo-karoan RT 13 matur suwun. Ya iki. Iki kangkunge sampe alum ora payu-payu. Iki tabrakan nae Darul Manol. RT 15 Darul Manol dan kawan-kawan. Super